Saderengipun derek panganten nama kula Wirajaya nomor 17 dados nalakon. Panganten nama kula Pena Dinda nomor 16 dados Boronjo. Panganten nama kula Ismaniat nomor 11 dados Prabu Diwaranaya. Panganten nama kula Iza nomor 12 dados Panganten nama kula Ajuari kula nomor 21 dados Sebojo. Panganten nama kula Saskia Zerpa nomor 13 dados Aji Soko. Sugeng mirsani. Alpisah wonten setunggaling kerajaan Negara Kawolan ingkang panjenengan tersohor dipun dawuh dening Prabu Dewata Cepat. Kasuwun ing salah satunggal criyos wonten salah satunggaling tiyang panggara asmanipun Aji Soko ingkang asalipun saking Sigi Hindustan melawat dhateng Sigi Jawi kagem nyebaraken ilmu kawon saling kaliyan kalih tiyang abdipun asmanipun Dore lan Sembada. Saderengipun dhateng marang piyambakipun sedaya wonten Paraden Kendel. Sapunika pidhanaken tembung kalangipun kula sadaya kula ajeng-ajengaken perjalanan. Sawetawis punika panjenengan Sembada tilar wonten papan punika. Priksa menika buku saka kagunganipun kula badhe kula tilar wonten mriki. Buku menika panjenengan kalih panjenengan sinten kemawon ingkang nyuwunipun boten kenging panjenengan paringaken kejauh dhateng kula. Kula ugi priksani suwon kula metuk panjenengan. Jaga ati-ati. Kula banget eling kali dawanipun panjenengan. sampean jadi bisa sawah sendiri iki. Akan kita sudah selamat di panggilan. Kula bakal ngentos panjenengan. Mugi-mugi lancar kalian. Sesampaiipun wonten medal, Aji Soko tidak wonten setunggaling busa ingkang sangat lajeng kepanggih kaliyan Mbok Rodo Sangaran ingkang lajeng dipun paringi ngertos penderitaan ingkang dipun alami rakyat Medan lajeng saking punika dados sunyatipun matur nulungi rakyat. Kula dari wonten Monggo kita ngakhiri dalemipun. Sanes kula menawa ingkang salah satunggaling tiyang pengabar. Menapa susun menika saged kados boten perkembangan. Daya tidak fungsi margi ulah duwe ketukan ingkang wonten jawi pemilihan manusia birahan. Kenging menapa tindakan panjenenganipun Panjenenganipun dapat dadi manusia padha sapemancangan panjenenganipun nyuwun salah satunggaling tiyang panjenengan rawuh dhateng istana kagem satapanipun. Nabi kita menawi boten biasa atus bumi. Boten pembalian solan bonasa dhateng istana panjenengan menika kula panjenengan sedih kuat kenging menapa margi paringaken putra kula ingkang satunggalipun. bilih kepareng menapa kula ngantos putranipun dhateng rawuh istana. Tuan ikan tuan aturaken Leres sapunika kula nggih siap. tuan tuan Injil dintenipun kalian dikawal dening guru belang istana. Aji Soko lajeng sang Prabu Dewata Cepat. Priksa Aji Soko ingkang lajeng lan lampan. Menika sang Prabu rena sanget. Kare akhir-akhir menika panjenenganipun nampi keparingan santapan daging manusa ingkang misuwur ripala. Saderengipun santapanipun kula kula panjenengan kagungan Anipun kula nalika panjenenganipun tuan.
punika tentang dan sebenarnya sampai yang wonten. KPK
Terus